Jos. Lửa. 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 Thôi nhớ. Lửa. Lửa. Amor mandi amiliki amamuji dengilawi kalih kutha lan rancana Jos, jos, jos. Yeah. Jos. Solo, jos, jos, sa la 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 la, oh oh oh, sa la la la. Nhớ rồi, nhớ, nhớ, nhớ. Solo. Solo. Atur posisi jos, jos, jos. Solo, solo. Yo. Jos, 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 jos. Lửa. Solo, os, os, lửa. Jos, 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 jos,
Simpang Lima. Simpang Lima kota Semarang, Simpang Lima kota Semarang. Nyebarake tindak tanduk budi luhur, nyebarake tindak tanduk budi luhur. Kampung Jaya Peritosa Antir Makmur, Kampung Jaya Peritosa Antir Makmur. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur, gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Wis tenanan duwe watak kudu jujur, wis tenanan duwe watak kudu jujur. Yuk, yuk, yuk. Hea. Yo jo, lo. Jos, Yo, ya. Kerjamu hanya melambun saja, tak berguna kau bersedih hati. Percayalah sayang, buat apa susah, buat apa susah, lebih baik kita bergembira. Buat apa susah, buat apa susah, lebih baik kita bergembira. Iya, Cok. Krida Sih Budaya. Cari manis kembang melati, ya saya cari manis kembang melati. Melati suka orang manis, mana rumahnya? Solo. Jos, bos sekat. Ayo Jumangkar yuto sang satria tokono, tapi engkang sumpah prajurit nedya hangila bangsa tilata ing nyawa tetya prataruna kusumaning bangsa. Semangka ing yudo sang satria tokoh, tetapi engkang sumpah prajurit nadan bela bangsa tilata ing nyawa tetya prataruna kusumaning bangsa. Krida Sih Budaya. Celenyang ayo Jakarta. Jos.
Iya Jos. Yo. Hea. Iya ra. Lỡ. Jos. Jos. Lỡ. Jos solo. Ya solo Jos solo lửa
Yuk yuk. Hứa ya. A e e. Hứa ya. A e e. Hứa ya. A e e. Hứa ya. A e Hứa e. ya. Hứa ya. A e e. Hứa ya. A e e. Hứa ya. Hứa ya. A e e. Hứa ya. Hứa ya. A e. Sứ lứa. Jos. E hứa A e. a e. Hứa a. E hứa a e. Hứa jos. E hứa a Hứa e. jos. E hứa a e. Hứa jos. E hứa a e. Wos cuma wis tolak balae sang kala Dosa kiai. dosang kyai angraketa ta sesaji Aku srana. kanggo srana genira asong papuja kang meminta nugraha saking Hyang Widi Kinapurna kandira terbit bajangka binantuwa berkah basuki yuwana sangat becik. Jos. Tombo ati ikut no limang werngara kaping pisan kanca Quran sampak nanti Kaping telu wong gak soleh kumpulono. kaping papat kudu weteng ingkang luwih kaping lima digarwangi ingkang suwe Salah sawijine sapa bisa anglakoni. Insya Allah Gusti Pangeran dijabahi. yuk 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 Oh ya. jos yuk injih jadilan ingkang angka Babak ingkang angka babak tiga. 3 sampun sami kelebon Keleban apa Mas? kelebon sing ra ketara Keleban. Apa? piye, Apa Mas? aku iki? oh iya yo cekat kancane ceket Mbak Nia dikasih kasmaran yo sesarengan kalian Krida Seh Buddha 3 2 1 Warteng Kru Ayo Teng yo.
ada Kasmaran, ada Nia Octavia. Opo pancen aku Kasmaran ora doyan mangan opo maneh dolan pingine tansah ketemu dirimu seorang duduk di mas tambah rasa kangenku. Kasmaran agawe ati tratapan Kasmaran aduh mulai kaya wong edan Kasmaran lingkar secer kadang mantenan muga-muga iki dadi kasunyatan. Yuk, jos. Yo, Inje. Jadi sampai niku setunggal lagon Kasmaran sampun katur. Sudah, sampun katur. Tangan dari pripun. Nek ngoten niku ki mesake wonge apa mesake lemahe? Lah kepiye? Ayo, aku takon karo sampean nek kok ngono kae glundang-glundung ae mesake wonge apa mesake lemahe? Lemahe. Oh, lemahe. Ya wis aku ya ngono. Tak ya ming padha to. Inje setengah lagon sampun Mbak Nia dikasih Kasmaran. Oke. Ada requestan Mas. Sumangga sik badhe ngersakake lagu mungkin belakang kae